bakal menang sih. Jam walu walu itu menang kan? Jam bolu sekolah ini baik kita kalau jam bolu. Pak, Pak telat pisan nih, siswa gak telat nih. Pak. Aska telat bolak balik telat terus. Ujung iya ya tuh. Orang esok mau tuh kan? Wah, bis Pak. Ah. Apa melu tapi awas nih repot nih. Anu enak eh, anu ya pesta seneng seneng. Pesta apa? Ben slide. Pesta apa? Yo mendem toh. Hah? Ayo wal ya. Engko nek mendemen piye? Ora apa-apa. Ora ora. Nang gak apa-apa. Ayo wal ya, dhek piro we? Saene yo. Dompetku keri. Bayarno sik ndang. Mesti ngono ah. Oh, muni sen kok tak utang sik. Cukup ora iki. Tambah ono lho. 5000, 5000 nek bensin mau lho kayak no se. Eh kok ngono to? Aku gak nduwe duit, aku gak tau ngkuwi aku wedi. Ya wis lek gak mek lurunan yo. Lho yo wae. Lah aku gak tau ngene kok mbok kon tuku to. Beh, iso. Wis jomong itu kok lemiras. Saiki cepet. Kasih anu apa beda, baiknya. Ini lah. Kau tau ya, mau ntar. Udah cepet nih, mau ntar. Cepat. Iya, iya.
apa kok? Ini bocah nakal nyedik lagi. Oke, wei Isli. Lek, tumbas. Lek, tumbas. Woi, Endo, lebu apa? Buka apa? Tumbas miras. Hah? Miras apa tau? Minuman keras. Ya, saya kasih gue ya. Oke. Ya. Ya, sampun. Hei, hei, duit deh. Rene, oh wiram nek metu kuning ndi rejane? Ngomong nek wis tukokne nang. Lah sing wiram iki lho. Upaya omongnya. Opo iki? Es batu ngene. Ampun. Nek jan genah ku ora tejane dikongkon ora tau bener. Jarene minuman keras, jarene bakula lho aku mau ngomong bas miras didoli kuwi yo ya wis to aku rene. Jono miras miras sing iso ngene lho. Ngono jono. Ku bolak-balik. Neng, hei. Untuk minuman keras yang iki, Pak. Jarene kancaku. Lah sing ndi? Jarene minuman keras sing anu sing mabukan. Wah, yo lek jane se. Iki ta? Oke, Pak, sampun. Ya. Nang cepet gorene, mak pengen ngombe aku iki. Kancane ngelak iki lho kancane. Aduh, malah mambu susu ngene iki malian. Wis ae dimulai ya. Nggih. Lan diubeng ya. Ya. Eh, Jan. Ayo. Ma, aku gak wani ngono kuwi. Gak gelem tahan temune. Thank you.
Sebenarnya ya Pak. Ojo anu-anu, iki ulahi Minah iki mestian kanca-kancane dijaki kabeh karena. Eh, lah kula dhewean nek Pak. Nggih kula habis rencang lho Pak. Anu Pak, kula gak niki lho Minah niki lho. Untuk suami Minah lho Pak. Terus pelajarannya mungkin penting. Eh, aku lho ora maksa. Kue-kue melu dhewe nak. Wes ojo nyala-nyalan, podo dene sesuk jam 2 temen-temen aku ning kantor. Wes gara-gara kowe neh. Eh Min, opo sih mbok delok niku sih ning gurimu kuwi? Kene delok aku. Eh Pak, temen muni Pak. Umuina. Di korene? Aku mendem yo. Bener ini mesti miras ini berarti jelas untungnya ini mesti bombeni ini Min berarti ini karipan Pak ini berjagung bayi aku terus-terus ini kayak gini ini harapnya jadi apa? Manfaatnya apa? Bapakmu yang golek duit awakmu malah kayak gini ini awakmu ora kena diomongi tak gawang kantor polisi supaya orang tuamu ngerti ini Pak orang kapok ini gak mau ngerti ya apa-apa ini orang kira ngeluh apa apa. So awakmu kudu nang kantor karo wong tuamu. Nek awakmu ora nang kantor karo wong tuamu, tak tokne kabeh nang sekolahan. Minah lho sing marah-marah iki. Aku gelem lho, aku ora mau dhewe. Tapi sing duwe koran mah awakmu to. Pak Ruko, koran mah. Lah kok diusir rumah, iki sapa sing ngapal turunganmu iki kok. Wis ndang buyar dadi ndang digugah, aja ditinggal dadi. Yo aku salah. Salah nek sekolah semata salah. Omongnya Pak Guru bener. Nek patras ngene iki salah bener. Terus saya dulu sekolah wis sing aman tenan kok soalnya. Nah, ngene iki yo ora ada manfaat ya rusak awake dhewe. Dulu sekolah wis bener ae bener-bener sekolah tenan. Jauh sama ini aneh berani yuk gimana sih kalau? Nanti nanti tangannya jauh deh mulai lupain ayo sih ya ini ada enak mas oke kejar lagi, kejar lagi oh, ada masalah.